lalang kantin. Saya balik wes. Balik wes, balik, balik, balik. Jumpa sudah. Heh? Ora ana, ora enek mbuh nang endi? Lah kae kan anu pom bensin kae. Tas minyak. Ini ngendi ya? Kantin makan. Iki kantin makan. Kantin bangunan. Sana. Pojokan iki kok. Hujan kae tandras kae. Tempat wong mangan ngene iki. Lagi ngene lho. Tempat wong mangan kuwi.